Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Dwiki Maidan Saputra, nomor absen sedasa, kelas rolas IPS kalih badhe nembangaken tugas basa Jawa. Uprah nggih. Pun langsung mawon Titi Laras. Maluroji Ciro lumanam ciro luroji nama Titi Laras Mas Kumambang Sugeng Amresani. Manam cici ciralu cinema ciralu lulu rocira nama manam cira nama luroci ciralu luroluma cakepan yenti undur ngalantor rusake ati natyan mausa pala jebul mong ninggali janji satemah dikawa lara tursun.